kena makan, anak sing dijiti. Iya sih kan. Jadi kadang misal gue salah, balik-baliknya dipakai sapu. Oh, warna pakaian tahu pada penak. Balik bisa sing nyambut, ana sing gawe kena panganan, ana sing mbak kena. Dan nyong balik gawe kopi dewek, mangannya gawe lagu dewek. Pada mari kantor ya paling dari corona di pojokan. Makane kegiatan lu pasangan aja tiap minggu curhat karo kita. Oh, dah. Dia kayak kok